Saben wayah mung leledo lalakon terus nari kolodo inguni Paji nun sinareng panjenengan ingkang ngendika utawi rerepen kabeh dong lirik. Pripun lirik? Nggih. Sopo to kae? Nek kula sik omongan sing lirik namung bojo kula ketoke mesake. Lah, kancane meneng kok ora meneng ya apa ora kesa. Anu lirike para tamu niku mergo kaya kok jenggot apa apa kok walik. Mbok menawi mekaten kancane nganggo masker kok ora dhewe ngoten. Nut kala kataman wuyong datan wani micara. Iki aku duwe rasa tresna karo Suprih ya to. Ning kuwi mung tak batin tok. Dadi ora kewetu. Oh, boten. Alah, opah. Muka-muka bocah ora krungu. Cinta terpendam to. Nek mboten cinta, tresno. Lah iya tresno. Tresno niku wajib. Tresno mring sesama. Mboten ateges niku cinta kali jenengan mboten. Nggih to, Pak? Nggih. Ngoten. Pak Haji mosok arep selingkuh ya ora mungkin. Ora. Ora. Ora kleru. Mung sinimpen primpen aneng jroning kalbu. Dadi tresna kuwi mung tak simpen ing jero ati. Nggih. Iya. Wekasan ditinggal krama. Mung senengku mung tak batin tok. Lha kuwi jebule terus di tipek wong liya. Kala kesuwen kedung memanas ati. Dangdut ke.